Lambene sapa Levi? Aku juga kata orang tua, aku ini bocah cilik aku ya rawalan saya senang ada cak ngomong tren gaya baru 2005 ya jogetane ngene iki lho Mas. Ayo Mas, tarik. Ora sate ulang-ulang masalah jogetan, masalah mondo-mondo. Kuwi aja mbok turun kaya kanca-kancamu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Pak, iki ngapa to, Pak? Iki urusane cakro, sampean wis tuwa. Wis tuwa iki rasa melo-melo. Ayo, Mas, tarik. Kowe iki jare kira dituturi wong tuwa ta ora? Kowe iki kira dituturi wong tuwa ta ora? Mosok bocah cilik karepku dhewe. Iki nyapa to, Pak? Aku ki pengen seneng-seneng, aku ya pengen joget-joget. Lah cana kuwi cana wong tuwa ya wong tuwa. Iki sampe dituturi ora. Wong tuwa ya wong tuwa. Kuwi kelakuane wong tuwa jaman biyen iki rasa mbok tiru. Iku ngono elek. Wong tua pengen ngajari kowe apik. Pak. Aku sama aku dengan mobil, dengan arak, dengan apa ae aku ya perkara nurut sampean to, Pak. Barang elek aja wetu. Ngene, Pak. Saiki aku petek kok. Ayo tarik. Ora sak gak kesuwen lho. Tak omong iki ning desa Klaten.
ana sandiwara ketoprak. Lho, lagi ketoprak sapa ta? Aku ki yo bingung aku yo pengen delok. Lho, nek legen kuwi ana toprak. Toprake kuwi jenenge Cakramanggala. Toprak Cakramanggala ki toprak kala ditolak. Yo aku ki yo bingung kok. Nek bocah iki jenenge Cakok Klagen jawane sastra Zainal Abidin, calungane sastra Bende. Aku yo bingung bocah iki manggone ning kalen kono. Nek saiki aku yo pendekane wis saiki ngene ae. Ayo saiki ayo marane Klagen. Ayo delok toprake Cakramanggala. Ayo le. Ayo Pak.